Tony Playboy. Sarkas, sarkas. Sarkas ini. Oke, Mas, ke YouTube. Thank you.
Mas, mas, ini beragum. Thank you.
Tepne jero kono wis to. Heh, parkir nang ora. Kok kunci ya. Lah aku mandek ning kene ya ning kene. Lah kok sering kene ya? Oh, tak mandek kene ya. Ah, ora apa-apa. Eli kan ya tak golek ning kene. Yo, kene ya. Wah cilik, ngatur. Aku ini mager mau. Apa lah? Cemen kok. Apa loh? Ini. Eh, anu malam semua. Gak ada yang gini-gini.